Des. Lakon ngene iki wis bola-bali to, Dik. Kowe ngetokke Kurawa ya kalah terus to. Kowe isih arep ngetokke Kurawa. Kowe iki pati goblok banget iki. Wis takono iki sing rawuh dalang-dalang akeh. Tau apa Bagong kalah karo Kurawa? Ora ana, ora payu wayang tak kandhane. Kowe ngetokke Kurawa ya kalah terus to. Kowe isih arep ngetokke Kurawa. Kowe iki pati goblok banget iki. Wis takono iki sing rawuh dalang-dalang akeh. Tau apa Bagong kalah karo Kurawa? Ora ana, ora payu wayang tak kandhane. Ning mesti menang. Ning sak gedhakan iki durung karuan. Kana dibariske Kurawa. Tak trajang ijen ora mundur Kurawa tundang Bagong. Iki merganing pati. Ah, kowe iki kesuwen. Nek ngene iki mau langsung muni gamerane terus kowe metu terus suasanane iki tegang. Patih klemak-klemek ora. Kono gawe lemper kono. Prek. Kurang-kurang bejane urang tutuk masa periodemu wis disogok rakyat saka ngisor gledhak saka kursi. Muni wae. Kowe aja nyepelekke kawula ngene iki balaku akeh. Kancaku pirang-pirang. Nek cangkemku gelem elek aku provokator wong sak Karang Kadempel. Kowe dikroyok wong sak Karang Kadempel modar nang kene kowe seng. Gong kuwi patih. Ya men. Aku ora ngajeni karo derajat pangkate. Ora wedi aku nek patih kudune dibasani kok omongane sak penake dhewe kaya kernet. Saiki arep ngopo kowe? Yen ngono kowe wani karo aku. Lho cah iki piye to? Genah wis bengok-bengok kaya ngene kok darani rawani iki piye to? Wah, SDM rendah. Wah. Tang tunggas ngono. Tang des. Tang des. Dagil aku ilang tadi. Iya. Ora apa-apa. Sesuk 100 wae lho. Ha. Ora kleru kok. Matur sembah nuwun. Kala Gareng Petruk lan kowe Bagong. Ngaturna bekti marang bendaramu ing katemben rawuh iki tole. Ndara Gatotkaca kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Nolo Gareng tak tumpuh pangestuku Tampanana. Nun nggih. Ndara Antarja kula ngaturaken bekti nggih Den. Ya Nolo Gareng tak tumpa pangestuku Tampanana. Nun inggih kula pun dinggo jimat. Ndara Antasena kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk. Ya Nolo Gareng tak tumpa pangestuku Tampanana ya Reng. Kula pun dinggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Ndara Gatotkaca bekti kula nggih Den. Petruk kantong bolong tak tumpa. Ndara Antarja bekti kula nggih Ndara. Ya Petruk tak tumpa. Ndara Antasena bekti kula nggih Den. Ya terus tak tumpa. Tiba padha-padha ya Petruk nggih. Dipun sekecaken anggenipun sami lenggah wonten ing pendhapinipun Bapak, Pak. Ya Petruk kaya wis ora kepenak praptaku ning Karang Kadempel dina samangga iki Panakawan Petruk. Ndara Gatotkaca kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tumpa pangestuku Tampanana. Ndara Antarja kepareng kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk. Ya Bagong pangestuku Tampanana. Ndara Antasena kula ngaturaken bekti nggih Den. Ya Bagong tak tampa pangestuku Tampanana. Nggih, matur nuwun wis wareg pangestu, Truk. Pangestu ya ndayani lho, Gong. Ah iya aku ya muni wareg kok. Padha meneng dhisik. Ndara-ndaramu padha rawuh. Lah nggih, wong kula ya gumun. Ora ana apa-apa, ora ana bledhek, ora ana tatit kok Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena rawuh teng Karang Kadempel. Kula nyuwun pangapunten nggih Den. Ing atase jejering Semar kula menika namung batur. Kula kok wantun ngrawuhaken lancur-lancur Pandhawa pepunden kula. Mila saderengipun sampeyan menika mangke kula blabari. Menapa ta wigatosipun dene kula ngantos ngrawuhaken ndara-ndara kula putra-putra Pandhawa
Mboten lega raos sing manahipun ing abdipun Semar menawi dereng wonten wiyosing pangandikanipun Ndara Gatotkaca kepareng anglubirna sih samudra pangaksami dhateng abdipun Semar Badranaya. Siwa Semar ngelingi yen to Gatotkaca kuwi tau tate nampa pangudanging Siwanayantaka. Ora kitang sithik aku tau tate to udan, tau tate mbok mok. Sartane ngelingi yen to Siwanayantaka kuwi gedhe lelabuhaning tumrap punden Pandhawa. Mula aja nganti katimbalaning wanci rina nadyaning wanci ratri. Siwanayantaka mbutuhake Gatotkaca. Aku lila lahir batin sowan marang Karang Kadempel Siwa Semar. Matur nuwun, matur nuwun. Ampun ngantos pasang walat anggen kula munjuk atur ngersa paduka ngrawuhaken ndara kula Gatotkaca. Ikhlas lahir batin nggonku prapta ning Karang Kadempel. Ora jeneng aku rubu-rubu gedang kelawan apa kang dadi aturiyayi Gatotkaca. Siwanayantaka lahir batin Antarja katimbalan swanana ing Karang Kadempel ora ana rasa mesgul atine Antarja. Ikhlas bakal nampa sabdaning Kyai Semar Badranaya. Matur nuwun, matur nuwun. Lega ati kula, Den. Semono aku kek. Aku ya ikhlas lahir batin. Ngelingi nadyan kakek kuwi nuwun sewu leh ku ketemu karo para Pandhawa, wong atu aku Rama Kyai Jodipati kuwi aku wis gedhe. Mula aku ngrumangsani durung tau take nampa pangudane kakekne Semar ning kelingi yen to kakekne Semar kuwi tinresnanan dening para Pandhawa. Matur nuwun. Tentrem ati kula midhangetaken aturi pangendikanipun ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa. Mliginipun atmajanipun Ndara Werkudara. Mergi menapa kok ingkang kula pilih kok Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Jagat menika sampun nekseni bilih kekiyatanipun putra Pandhawa menika dumunung wonten Ndara Gatotkaca. Ingkang pranyata sampun pinilih dening para punden-punden Pandhawa. Benjang ginadhang dados senopatining para Pandhawa. Mula tumuli kula ngrawuhaken Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Niki jane ngeten. Kula niku wong tuwa diarani kula niku matur goroh, wong nyatane kula nglakoni dene kula panjenengan pitados kali napa sing kula aturake, kula ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ana wigati apa? Siwanayantaka. 7 dinten kepengker nek mboten kleru, nek mboten 6 nggih 7. Kula niki nampi sowane adi kula. Kadange Siwanayantaka nggih, ala-ala kula niku elek kula mbiyen ya dewaning mbiyen. Kula nampa adi kula Manikmaya. Manikmaya ngendikake nek dewa niku badhe matedhakaken wujuding kanugrahan inggih menika winastan wahyu katentreman. Monggo kula didhapuk dadi lantaran tumedhaking wahyu menika kala wau. Ati kula seneng ning jroning seneng ketukulan rasa susah merga wong dadi lantaran tumedhaking kanugrahan menika mboten gampang. Merga akeh sing bakal nggayuh wujuding kanugrahan. Wong kang gayuh kanugrahan menika werna loro, ana wong sing apik, ana wong sing ala. Nek sing wong apik mesti manut karo pernatan wong gayuh kanugrahan iku carane pripun lan dalane kepiye mesti dilakoni kanthi becik lan apik. Lah nek nganti ketemu karo wong sing ala, nek nganti ketemu karo wong sing tumindak angkara budine Candala, wis watake angkara budi Candala mongko kedunungan wahyu. Mesti lakune sarwa nggudel bingung mbok bentus mboten kanten-kantenan. Nek nganti kaya ngoten niku kelakon ateges angancam dhateng kawilujenganipun ingkang abdipun Badranaya. Monggo kula niku ora duwe kekuatan, monggo kula niku ora duwe kasantosan. Mula nek kula mboten ngrawuhaken anak-anak Pandhawa mliginipun putra Jodipati. Lah nek nganti enten apa-napa sing tumanduk enten Karang Kadempel, kula sing kapitunan.
Kakek Semar duwe anak 3 to. Wah niki mung mangane tok. Mboten tau duwe gawean sing pripun-pripun. Nala gareng niku nuwun sewu arepa tuwa dhewe ning pikirane kaya bayi. Petruk niku arepa sentosa dhewe, gelem tumandang ngibarate kaya wujuding manuk merak nika gelem ngegarake buntute katone ndah nek wis diwenehi pakan niku watake Petruk. Luwe-luwe Bagong. Bagong niku anak sing paling wani kali kula. Nek kula kongkon malah mendelik matane. Sajak kaya ora kepengin didhawuhi karo wong tuwa. Mula mboten nonton sing kula jagake kejaba amung sampeyan klebet miturut pemanggih kula lho Den, miturut pemanggih kula lan ancasing gegayuhan kula. Kula mboten badhe selak kalih batin kula. Upama kula niku dadi lantaran tumedhaking kanugrahan, kula kepengin nek wahyu niki mangke ditampa dening momongan kula para Pandhawa. Niku karep kula. Ning gandeng kula menika ming wujuding titah, kula menika ming batur ming Panakawan. Karep kula niki upama geseh karo kasunyatan, lha nggih kula ora iso apa-apa. Ning sing kula karepke Pandhawa sing nampa. Yen Pandhawa iso nampa wahyu katentreman, nah kula pitados negari Ngamarta mboten badhe wonten sambikala menapa-menapa. Kawulanipun badhe ayem tentrem tetunggalan manunggal sayuk rukun tunggal cipta rasa karsa lan karyane ngangkat karyaning praja dadosaken negari Ngamarta saya kalukengrat hanjayeng-jayeng bawana menika karep kula. Mula karep niki supaya iso klakon ya sampeyan kudu melu cawe-cawe babagan anggen kula dados lantaran tumedhaing kanugrahan. Sranane sampeyan kula suwuni supaya dados bebetenging Karang Kadempel. Bebetenging Karang Kadempel supaya njaga kawilujenganipun Semar Badranaya. Nek ana wong sing angkara murka, wong sing tumindak candala kepingin kedunungan wahyu. Niku adat saben sok ngawu gawar ngawur tingkah polahe. Lah kaya ngoten niku aja nganti tekan Karang Kadempel mengko mung gerak jugar. Anggen kula manteng pangesti kula kepingin kedunungan kanugrahan. Mila Ndara kula suwun kanthi sanget sawetawis wekdal sampeyan manglenggah enten mriki. Ampun kondur wenten kasatriyan Pringgondani jangkar Bewiran Kerandu Gumbala supaya ati kula tentrem. Supaya napa sing dipun ngendikake dewa niku kula ya iso nampa kanthi semelehing rasa. Siwa Semar, kula wonten dawuh. Yen pancen kaya ngono dawuhing Si Wanayantaka, Gatotkaca ora bakal selak. Yen perlu aku bakal ngenteni nganti tumekaning tumedhaing wahyu mau tinampa dening sapa lan aku pengen ngawruhi sapa ingkang entuk kabejan nampa kanugrahan. Nggih, matur sembah nuwun. Semono uga aku ya bakal mapan ning Karang Kadempel padha karo Yayi Gatotkaca mung kepengin nyumurupi sapa ingkang bakal nampa kanugrahan lan aku uga bakal sagu dadi betenging Karang Kadempel sak mangsa-mangsana wong kang bakal mbebeda sarta ngganggu gawe Siwa Semar Badranaya nggone dadi lantaran tumedhaing kanugrahan. Yen kakangku loro wis sagu aku ya ora bakal bali. Mbah, aku arep ning Karang Kadempel. Aku arep njaga kakene Semar nggone bakal dadi lantaran tumedhaing kanugrahan. Yen perlu njaga tak tatahi nganti tetesing getiku ingkang pungkasan kakene Semar. Matur nuwun, matur nuwun. Ae do dirungokke. Ndara-ndaramu kae karo aku wis do manut. Mongko kae iki sing menehi bayar aku. Ewadene tak kongkon kanthi ikhlas ngewangi ro Bapak Semar. Lah kowe iki sing gaweane ngelongi kayaku kok malah dikongkon ora tau manut. Lah nek aku ki iso perang ngono wae, sago-sago wae, Pak. Lah aku ki dapukane ki humoris e. Apa aku humoris kok kon perang ra ya ora cocok to? Petruk iki sing gagah gedhe dhuwur. Lah nek aku konjo karo bapak, ya nek sing teko engko kuwi wong-wong sing arep ngridu karo bapak ki wong sing padha sak babak karo aku. Nek kono luwih digdaya, kowe kono luwih sekti,
Aku ngewangi bapak, nek aku tekaning pati, bapak kelangan. Ayo ora. Ya luwung aku ora sago wae malah tentrem kabeh. Bapak njaluk pambiyantuning putra-putra Pandhawa kuwi malah kepenak. Bagong iki sing adan saben sok kendel. Aku lagi males ya, Tru. Hah? Lagi males aku. Mikir apa? Corona. Rasa tok pikir, kowe anggere tok pikir kowe engko malah psikismu kena. Hah, pipise? Psikis kok pipis. Psikise kena. Nek psikise kena kowe mikire kuwi terus malah kowe engko daya tahan tubuhmu berkurang, kowe kena virus. Wong virus kuwi jane gampang dipateni, gampang disirnake. Waton pikiranmu normal. Ngono ya? Heeh. Aku ya selalu nyuwun ngersani Gusti muga-muga apa mau kena sing tuwa dhewe. Kowe cangkeme. Adi mati wis tutuk le urip lho Mar. Lho, ngandel ora? Pitados mboten. Anak kula Bagong niku ngonten niku. Mbok yo aja banget to, Gong. Wong Semar ki yo momong marang para Pandhawa. Bapakmu ki yo gedhe labane marang para Pandhawa. Kaya aja kaya ngono. Kowe ki ming melu wong-wong melu ana ya ora apa-apa, ora ana ya ora apa-apa. Ning sing wigati Pandhawa ki mbutuhke Semar, ora mbutuhke Garing Petruk Bagong. Wah, atos saya terus. Nyelekit lho kae. Berarti awak dhewe selama iki ming bawang kothong. Ayo ora bawang kothong, aku ya omonganmu ya sak kepenake dhewe kok. Ing atase kowe iki anak kok ndongak karo wong tuwa. Semar niku lho, ora Semar ning kowe kuwi sing lambene elek. Aja sok kaya ngono, ndak ora prayoga kedadeane. Pun, ampun disaruhi anak kula Bagong ndak malah saya ndodro. Niki nek jak omong niku mengke malah metu kabeh, pikirane malah mboten sae kedadosane. Nek ngoten kula ngaturke panuwun. Ndara, dene sampeyan pun saguh, pun tentrem ati kula. Lah, nek pun tentrem kaya ngeten iki, ujaring para kina sami nyebataken, pengendikaning para pinter sami paring dawuh. Nek kanugrahane cepak niku biasane tekane bareng karo pacobane. Nek pacobane iso disingkirke kanugrahane bakal manjing. Ning nek ora iso nyingkirke pacoban, kanugrahane bakal loncat. Niku adat lupiya sing pun lakon, Ndara. Semare koten prayitna semore reseka balik titiyane. Blegek kugek sadulita mel nala gareng ora pangling iki ndaraku Rekyana Patih Harya Sengkuni ingkang rawuh ana ing Karang Kadempel. Kurang ngimpi apa-apa lah kok Karang Kadempel kerawuhan priyagung. Oh iya ngono kok. Ndara Patih Sengkuni karo Ndara Dursasana. Kok dengaren ora guyu ya, Tru? Ha ya urung kok. Nggon ngendi-endi kok kon guyu ya ora wangun. Dibageke Pak Gong. Ndara Patih Sengkuni karo Ndara Dursasana. Kaya ketekan debt collector ya, Tru. Heeh. Lho anggepe bapak iki diutang Rumestina apa piye? Rumah saku kok ora ana apa jenenge iki pasuryan utawa rai sing nyenengke ya. Lah iya. Beda nek ketemu ndara-ndara Pandhawa kae Ndara Janaka kae arep luro ning ya penuh senyum. Mesti mesem Ndara Werkudara kae kondang le angker kondang le kereng ning mesti mesem. Iki kok wong loro kok mbesengu terus raine. Kaya dikucir di semen. Timbalana, Pak. Kowe menengo dhisik. Aku tak diem. Nuwun sewu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara Patih. Iya, Semar ndak tumpuk.
Pangestuku Tampanana Panakawan. Nggih kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Ndara Dursasana kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Semar. Tak tampa ora liwat pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Ndorapati Sengkuni bekti kula ya nala garing tak tampa pangestuku Tampanana. Ndara Dursasana bekti kula wah nala garing ya tak tampa. Sirahmu saya cilik. Nggih. Karang-kahanane kaya ngenten iki wong keserakat kok, Den. Wong mboten gadah niku ya wis kurang vitamin. Oh, lah iya mangan sedina pindho. Rebutan karo anake. Nggih mboten napa-napa pun kula lakonane. Ndorapati bekti kula. Iya Peter ndak tampa. Ndara Dursasana bekti kula Den. Oh ya sing ketok gagah dhewe ming Petro. Ketok sehat dhewe. Pangestuku Tampanana, Tru. Nggih kula pundi nggo jimat paripe. Ndorapati bekti kula. Iya Bagong tak tampa. Ndara Dursasana bekti kula. Kowe iki rasane guyu, Gong. Gayengke. Engko dikira ora ngabekti. Wah, caidan. Bendoro guyu kok ditirokke. Aku ya edan. Lho. Ngawur ora. Guyu dhewe. Pangestuku Tampanana, Bagong. Nggih, kula pundi jimat paripe dayanana ing kasantosan. Lho. Edan ora. Wis aja nesu lho, Dur, aja nesu. Bagong kae pancen watake kaya ngono kae. Nggih, mboten napa-napa. Enten apa Gusti Pate? Semar. Ing sepisan aku tilik marang kararjanmu. Sak kulawarga. Nggih, matur nuwun. Syukur dene bareng aku prapta ning Karang Kadempel, kowe lan kulawargamu tansah pinayungan marang panguwasaning Gusti ndadekake bombong atiku. Ya mung bareng aku munggah ana ing pendopo padukuhan kok rasaku kok banjur duwe rasa ternyuh marang kowe. Ternyuh sebabe napa? Aku tak takon karo kowe le suwita Pandhawa kuwi wis pirang taun? Mboten iso diukur nganggo wilanganing hitungan. Kula wis suwita ali ndara-ndara kula Pandhawa niku paribasan pus puluhan taun. Lho la iya. Ing atase Pandhawa kuwi duwe abdi jenenge Semar lan sak anak-anake. Kowe suwita karo Pandhawa kuwi wis puluhan taun. Aku keri dhewe sowan utawa prawuh ana ing Karang Kadempel kuwi tak kira ya wis puluhan taun. Wiwit biyen tekan saiki kok nuwun sewu, kahananmu kok ora ana undhakane. Kahananmu kok mung sarwa sekeng, sarwa ora duwe, sarwa kecingkrangan uripmu. Bale wis mamu ya ora mundhak apik, omahmu ya ora mundhak becik, ya ming popok kaya ngene wae. Kosik to, aku tak takon karo kowe, jane Pandhawa ki gatekke karo kowe apa ora? Jane Pandhawa ki gatekke karo kowe apa ora? Pandhawa ki tresna karo kowe apa ora? Yen lumrah Pandhawa kuwi wis padha mukti ngawibawa Nyakrawati ning negara Ngamarta. Ora kok ming buru karo kesenengane dhewe ning ya mulat karo kahanan abdine kaya ta kowe lan sak anak-anakmu. Kowe uripe kecingkrangan, kowe uripe keserakat tanpa entuk bantuaning para Pandhawa. Ketitik aku iso omong kaya ngono merga omahmu ya mung wujude kaya ngene kae biyen tekan saiki ora mundhak-mundhak. Pendapamu wis daya ngulon ya ora dijejeke. Apa kaya ngono kuwi Pandhawa duwe rasa gatekake marang abdine. Ewa semono aku tak takon karo kowe. Kowe iki jane kena kemayan apa, kena gendam apa, kok tetep suwita marang para Pandhawa. Wong nyatane Pandhawa tok suwitani ya ora ngundhakake karo uripmu, Pandhawa tok suwitani ya ora ngundhakake derajatmu. Kowe ming dadi abdi, kowe ming dadi batur, ora munggah dadi tumenggung, ora munggah dadi nayaka lan punggawa negara Ngamarta. Coba saiki aku tak takon karo kowe, apa kaya ngono kuwi duwe rasa gatekake Pandhawa marang Semar lan sak anak-anake? Wah, kuwi lho dirungokke Mar. Ora mung waton buru karo kekarepamu dhewe. Saiki tak takon, ngendikaning Paman Sengkuni kuwi bener.
Kowe iki ora tau diwenehi apa-apa karo Pandhawa kok le senengmu karo Pandhawa iki nganti kepati-pati. Dadi abdine Pandhawa persasat tekan saiki ora ana undhakane kaya kowe iki tetep nglesot ana ngareping Pandhawa jane sing entuk goleki apa. Wah, pendopo sepuro sepira taun iki yo malah pendopo kok payone gendeng separo, plastik separo. Iki apa pantes dadi papan panggonane abdining Pandhawa ingkang tuhu dadi satriya ingkang kondhang kalukengrat. Oh, bronjong. Bronjong sapa? Baladupa. Iya. Iya pancen bener lah kuwi kudu tok gatekake Mas. Oh, biyen-biyen nek kowe gelem melu Kurawa, biyen-biyen nek kowe gelem diboyong menyang negara Ngastina, wah saiki wis ditretes sinten mripatmu. Wis nganggo jarik ingkang sarwa prada, omahmu mesti wis akeh ora mung siji, nanging pirang-pirang nggon. Apa sing mbok jaluk dening Koko Prabu Duryudana bakal dituruti. Ora kok sekeng kaya ngene iki, ora kok melarat kaya ngene iki. Ra yo ngisin-isinke lho. Abdi Pandhawa kok ora duwe apa-apa. Ya bener, sawah Tegalmu kuwi jembar. Kuwi jembar. Lha apa ya cukup wong pamer sawah Tegal yen omahe ora mingsra kaya ngene iki. Mangke riyen ta. Sampeyan iki kula takoni karepe napa, sediane napa? Ana daya kok nacat karo sing duwe omah niku daya cara pundi? Kula tak takon. Ana daya kok nyacat karo sing duwe omah niku daya cara pundi? Pun sampeyan saniki mang paring pangandikan. Perkara kula arep sekeng, perkara kula arep ora duwe niku kula sing nglakoni dudu sampeyan. Sampeyan ora usah dadak nyacat uripe Semar. Ning nuwun sewu mangkulinokno ngilo karo githok sampeyan dhewe. Wit biyen Semar niku ora sulap karo gebyaring Brondodonya. Semar niku mboten blereng karing gebyaring derajat pangkat. Oke Brondodonya duwe derajat pangkat nek uripe ora tentrem, uripe ora akeh sanak sedulur, kedungsang-dungsang uripe nggo abrak apa kula tak takon. Cobi kula tak takon. Ning nadyanto Semar niki wong ora duwe, ning urip kula tentrem, urip kula ayem. Ora dioyak-oyak karo butuh, ora dioyak-oyak karo napa-napa niku tumrap kula wis mujudake urip sing paling kepenak. Urip sing paling kula rasake iso manjing tentreming lahir lan batin kula. Ngoten lho. Apok kowe. Mangsamu Semar rawani ngunek-unekke kowe, Pak. Oh, kowe. Tau unek-unekke, Pak? Aja. Engko wae gampang. Aku ora betah nek carane ngene iki. Daya kurang ajar to iki. Ya wis ben ngono kuwi wong di derajat, wong di pangkat ki wenang unek-unekke kok. Wis ora iso kaya ngono. Ora iso njerwan duwe derajat, duwe pangkat wenang unek-unekke. Wong sing ora sadar karo kedudukane kaya ngono kuwi. Iya ning sabar. Ora iso. Aku ngelih. Lho, ayo wis. Aku anggere ngelih-ngelih gampang nesu soalé. Ayo engko gampang, engko tak liwetke. Duwe wae. Njaluk kowe. Pun saniki mangkondo, mangendika. Nuwun sewu nek kula rada lancang. Mangendika, pripun lan napa ta sababe dene sampeyan rawuh enten Karang Kadempel. Kula tak nampa pengendikanipun Sindorapati Sengkuni kanthi terwaca ngene. Aku prapta ning Karang Kadempel iki diutus dening anak Prabu Duryudana. Dene anak Prabu Duryudana kuwi nampa sasmita. Lan entuk sasmitaning dewa yen to dewa bakal matedhakake wahyu ing ngaran wahyu katentreman. Monggo ngendikaning sinuwun Prabu Ngastina. Wahyu katentreman kuwi nuwun sewu lho ingkang dadi lantaran Kakang Semar Badranaya. Mula tumuli aku diutus dening anak Prabu Ngastina supaya sowan menyang Karang Kadempel ingkang wigati mboyong marang Kakang Semar rawuh ana ing negara Ngastina. Dadi lantaran tumedhaking wahyu katentreman. Sediaku mung cukup kuwi. Lan upama Kakang Semar kuwi gelem diboyong marang negara Ngastina, aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nanging yen to Kakang Nayantaka ora kersa diboyong marang negara Ngastina, nuwun sewu lho, ora jeneng aku meden-medeni karo Kakang Nayantaka, aku nggawa Kurawa segelar sepapan. Yen dijum sarana aris ora kena, nuwun sewu, paripaksa aku kudu meksa karo Kakang Semar. Yen perlu
Karang Kadempel tak bumi angus supaya Kakang Nayantaka gelem prapta ning negara Ngastina. Bagong arep ngopo kowe? Bagong kowe sabar kowe. Kowe aja clandhakan. Sing nang ngarepmu ki piyayi luhur, piyayi luhur. Arep piyayi arep piano ora masalah. Iki menyangkut harga diri, Pak. Kowe dunake ngono kok meneng bae kowe iki Semar asli wae udu. Bagong nesu ring nesu. Meneng. Aku sing nandangi pateh sengkuni. Kuwi pateh, ora wedi. Arep iki pateh, aku ora wedi. Pateh ki nek omongane nyak-nyakan kaya ngono, wajib dibikem cangkeme. Ngopo? Aku wedi, wedi kono, mlebu omah kono, krukup sarung. Gong, dadi masalah lho, Le. Ya men, kowe ngono anake Semar gedhe dhuwur gagelakane tok. Pokoke aja meneng kabeh. Kowe mau muni piye, Seng? Sampeyan ya ora toto-toto. Sampeyan paring pangandikan orang gagas nek ning burine Semar niku enten anak-anake. Oh, pun mangsekake kula tak golek rokok. Nendi dur, kentekan rudun mana? Adune kowe wedi mboten, mboten kula tenggo teng jaba. Balen ana omonganmu Patih Sengkuni. Yen bapakmu ora gelem diboyong marang negara Ngastina, aku nggawa Kurawa segelar sepapan. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus supaya bapakmu gelem diboyong ning negara Ngastina. Sing aku tak takon karo kowe, ngono kuwi wis dadi omongane Patih wae. Heeh. Ngono kuwi wis dadi omongane Patih ya. Sing apik kuwi kowe iki ngenggoni derajat lan pangkatmu. Kowe iki ngayomi wong cilik-cilik kaya Semar kaya aku kaya Gareng karo Petruk. Ora kok derajat pangkatmu nggo meden-medeni karo wong cilik kaya ngene iki. Pemenang apa nggo sewenang-wenang. Pangkat mbok nggo godha. Kowe ora manut karo aku tak hukum. Kowe ora manut karo aku tak ida siramu. Apa wis apa jenenge, Tru? Pantes. Aku nek ngene iki sok cangkemku sok keserempet. Apa wis mangon? Terus saiki sampean nantang karo Semar. Karang Kadempel tak bumi angus. Kowe nek omong ngono-ngono kuwi kudu ngematke ni. Ngematke. Mburi ki nang Bagong apa ora? Aku ki ketua Linmas Karang Kadempel. Dadi nek kowe ngrasani Karang Kadempel arep gawe bumi angus ki padha karo kowe ngilani jadane Bagong kowe. Aku nek wis nesu ngene iki ora wedi karo sapa-sapa. Aja kok menungso. Pait aku mung siji, aku bener. Nek aku bener aja kok menungso. Dewa mudhun kowe tak tantang. Hah? Ora percaya apa? Semar ki dewa, bola-bali tak tantang. Ya, Pak ya. Iki Sang Hyang Ismanto, Ismaya, ha? Ismaya. Iki bola-bali tak tantang iki mergo aku bener, bapak salah. Bapak nyatane ya ora wani. Ha kok meng patih. Kowe iki alah nini. Kowe iki nek ndek derajat pangkat kowe suwi-wiyah karo wong cilik kaya ngono kuwi tak omongi wis to. Kowe iki ora langgeng lekmu duwe derajat pangkat. Ora langgeng. Kurang-kurang bejane urang tutuk masa periodemu wis disogok rakyat saka ngison gledhak saka kursi. Muni wae. Kowe aja nyepelekke kawula ngene iki balaku akeh. Kancaku pirang-pirang. Nek cangkemku gelem elek aku provokator wong sak Karang Kadempel. Kowe dikroyok wong sak Karang Kadempel modar nang kene kowe Seng. Gong kuwi Patih. Ya men. Aku ora ngajani karo derajat pangkate. Ora wedi aku nek Patih kudune dibasani kok omongane sak penake dhewe kaya kernet. Saiki arep ngopo kowe? Yen ngono kowe wani karo aku. Lho cah iki piye to? Kenapa wis bengok-bengok kaya ngene kok darani ra wani iki piye to? Wah, SDM rendah. SDM ki apa, Gong? Susu telur madu.
Sumber daya manusia, sumber daya pemberdayaan manusia. Ayo muni ae. Kowe wani mungsuh Kurawa. Aja kok Kurawa 100, anake Kurawa kon maju kabeh. Kon sisan groyok Bagong. Nek aku nganti kalah karo Kurawa, nglalu aku tanda. Aku golek wong kena corona tak sedot virusnya. Mati aku. Asli kuwi. Asli, aku iki ra ngematke kok lakon ngene iki wis bola-bali to. Kowe ngetokke Kurawa ya kalah terus to. Kok isih arep ngetokke Kurawa? Kowe iki pati goblok banget iki. Wis takono iki sing rawuh dalang-dalang akeh. Tau apa Bagong kalah karo Kurawa? Ora ana, ora payu wayang tak kandhani. Ning mesti menang. Ning sak gedhakan iki durung karuan. Kana dibariske Kurawa. Tak trajang ijen ora mundur Kurawa ditundang Bagong. Iki merganing pati. Ah, kowe iki kesuwen. Nek ngene iki mau langsung muni gamerane terus kowe metu terus suasanane iki tegang. Patih klemak-klemek ora. Kono gawe lemper kono. Prek. Ate padake wong rewang. Ayo mau mundur ora mundur. Aku sing arep ngajar karo kowe, Pak. Wah. Piye, Gong? Ngedram pisan kowe ra kompak. Ya disabar-sabarke. Nggo genep-genep ora. Ngene iki mau tak andani ngene iki. Tang tundas ngono. Tang des. Dagel aku ilang dadi. Iya. Ora apa-apa. Sesuk 100 wae lho. Ha. Ora kleru kok. Caedan. Pancen kan biyen, Pak. Kersane Bapak, kowe iki ngono kuwi iki akibate apa ora tok pikir? Hah? Arep kowe mentang-mentang kaya gendhewa ning nek Kurawa 100 mangkat bareng kowe kalah. Kurawa iki 100 pirang-pirang. Nek Sengkuni ndhawuhke Kurawa ngobong Karang Kadempel, telung kedheping netra Karang Kadempel kobong. Kendel ya kendelne nganggo utek ora sak penake dhewe. Iki dienggo sirahmu gedene semono kuwi isine banyu apa otak? Adake sapiteng ya, Truk. Ayo. Ayo otak, ya otak. Ah, kene nek otak kudune iso mikir. Ora sak penakmu dhewe kaya ngono kuwi. Terus arep piye? Aku maju perang. Ijen. Ana ijen kalah. Ha terus? Ha iki anakmu ki mendorong men ngopo iki? Petruk ngewangi, gah. Aku ora ndek masalah kok. Mo nek kon ngewangi. Truk, ngopo? Kamu enggak sayang sama aku ya, Truk? Ya tresno ki tresno ning kowe iki sok kuwi lho, kewanenmu iki kliwat. Dadine aku ki sok tida-tida ngewangi kowe. Engko aku sing ngrampungi Kurawa. Ah, kowe iki mung ngomong tok wong cangkemmu jembare Raja Mak kaya ngono kok. Kowe iki mung suarane tok, engko sing tumandang aku sing lara, aku sing ngrasake diajar Kurawa, gah. Aku tak ngasuh bengi iki. Truk, ngopo? Engko rasane nyaur utangku wis. Ora moh. Moh. Reng, gah, sel. Awes mayang awan barang mau ya. Kesel aku. Wis taktik sewengi. Naskahe. Aku ngetik naskah apa? Beranak dalam kubur. Ayo ora ono lakon wayang kok beranak dalam kubur ora. Ngawur wae. Ayo piye? Kowe aja ming plonga-plonga kowe. Kudu tanggung jawab. Waduh. Wit. Ngopo kok? Kae wong telu sing ndene mburi kene dimanfaatke. Sapa? Lho,
Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antarsena. Njur maksudmu? Ora iso dijaluki bantuan wong wis saguh gawe tentreming Karang Kadempel. Aku mau matur. Aku mau matur. Aku ya mau matur. Tak omong. Ndara Antasena Karta kek ngendi? Ra ning nggone. Bagong Kidan dieret-eret kok ora iso ditras ditancepke. Ditancepke nggone sampean angel. Sampean ki canom kok ditancepke angel ora jamak-jamak. Pun riki mawon. Yo. Nggari ki. Malang kerik. Yo. Ndara Antasena yo manut wae yo. Aku komandan Linmas e. Ha iya. Ana apa Bagong? Sampeyan wau teng mburi dong apa? Jagongan karo Kakang Mas Antarja karo Dimas Antasena. Ngrembug napa? Kowe perkaraku ora perlu ngerti rembugane Gatotkaca Antarja Antasena. Ha, sampeyan mundur wau sampeyan prisa mboten sing rawuh ning Karang Kadempel. Sopo Bagong? Sopo Gong? Patih Sengkuni. Eyang Patih Sengkuni. Heeh, anu iya. Niate Semar ora kleru, ora salah, ora luput. Arep dipateni karo Patih Sengkuni. Patih Sengkuni teng mriki wis gawa pedhang. Semar arep dibacok nek mboten kula sing temandang. Wah, Semar mati dina niki, Jaya. Meneng wae to. Santai. Kok yo tegel-tegele goroh. Terus ora seru-seru iso siji e. Engko ndak ngomong-ngomongke. Gong, non. Sing tomongke mau bener. Asli yakin. Mar kowe gelem ora boyong nang Ngastina? Ora gelem tak sabet pedang tugel siramu. Sengune terus kula gudak ngangge gundul kula. Tiyel glangsaran. Melayu mundang Kurawa. Ketoke kok matamu ki mata ngapusi. Diar kapok ra kowe. Serius lho Mang Matke. Ya Pak ya. Pak. Ya Pak ya. Saduk tak saduk. Ya Pak ya. Iso. Ngayel. Mboten pitados. Ya terus. Mboten terus. Terus. Ya. Kena tak netke jeblok iki ya. Gareng kok lunga. Gareng ra weruh matane kerok. Ora iso ngematke sampean apa mentala. Ketawa, bapak ketawa. Panjen setan tenan. Anak telu kok sik merosal dhewe sing ngragil. Kae engko nek nganti ngerti to apusi tanggung jawabmu lho. Oke, sing penting Kurawa semingkir sik. Perkara engko aku dikeplaki ndara-ndara ora masalah. Wong aku wis kulino dicothoki karo ndara-ndara Gatotkaca ndara-ndara nek gojek karo aku yo nganti nangani tenanan. Dirasake lho engko. Oh siap, rasa kuwatir. Nek ngono. Sik Pak, sik. Waduh, merono Pak ra sida mrene.
Apa iki? Mau nggawa panganan. Arahe iki kaya mrene bol menggoknone yoga. Ha iya. Yoga iki rasa pakane mbok men. Nganti waktu aku. Ha iya. Wis to le. Tak jaluk jaganan Karang Kadempel. Upama ndara-ndaramu kae padha Bandayuda ewangana engko ndak dikira. Kowe ora tanggung jawab. Nggih, ngestokke dawuh, Pak. Nggih, ngestokke dawuh, Pak. Wis kono Mak budal. Mboten nganggo gending to, Pak? So gending-gending apa? Nganggo gending-gendingan aku tak nentremke ati. Ndedonga muga-muga Karang Kadempel tentrem, mengko sawise tentrem ana bab sing bakal tak aturake anak-anak Pandhawa kae mau. Oh nggih. Nek ngoten kula nyuwun pamit. Sing ati-ati, kula nyuwun pamit nggih, Pak. Sing ati-ati Bagong aja kaya bocah sih. Ora pangling iki kaya Antasena. Heeh, Mbah. Lah kok dadi mandeng karo mbahmu Plasa Jenar. Kaya ora nganggo tata krama. Mbok ya paling ora kuwi ngabekti karo wong tuwa, ora sudi aku ngabekti karo wong gerang kaya kowe. Lah kok dadi kebangetan Simbah Patih ngagar-agari pedhang karo kakekne Semar. Sing arep mbok sabet gulune kakekne Semar nganti dadi muringe anak-anake Semar. Nuwun sewu, Mbah, sampeyan kuwi duwe tata krama ora, duwe unggah-ungguh ora. Nek pancen duwe sedya, duwe karep kuwi aja banjur nggunakake cara kasar. Bejo, iki anak-anak Pandhawa mapan ning Karang Kadempel. Mula kanthi pelapurane anak-anake Semar, yen to Simbah Patih Sengkuni arep gendak sikara karo kakane Semar, aku sing ora trima. Sik ta, sing ngomong gawa pedhang ki sapa? Lho, Petro, Nun, Bagong rene. Nggih. Gong, aku lara weteng itu. Kuwi kon rono. Aku lara weteng tenan yakin sumpah iki mbok kena aku salah mangan aku. Salah mangan. Aku mangan mie ayam sak sendoke. Wo. Geragas kok kowe. Ndara Antasena marono arep miterang. Miterang perkara apa? Mau kowe ngomong kene Ndara Patih Sengkuni nggawa pedhang ki mau kae wong loro wis kepethuk wis genah-genahan. Aku yang jelaske kono ben bening suasanane. Asli aku nek ora lara rono tenan, Tru, yakin. Iki lho, abing to. Heeh. Iki lara iki dipejet lara lho. Bagong sakit padarane. Seret kono rene. Kok nyeret e, Gong? Wah, jan ora mriki kemanusiaan. Masa wong lara arep diseret. Gorene, Tru. Nggih. Pun. Aku tak takon karo kowe, Gong. Nggih. Kowe jane wong tuwa apa bocah? Iki wong tuwa, bocah semene ngentek-entekke susu. Kowe mau omong piye? Omong napa? Omong nek Eyang Patih Sengkuni ngagar-agari bapakmu ngau pedhang, ngono to? Lho, Sengkunine muni piye? Kowe mbok aja gawe-gawe. Sing nyekel pedhang ki sapa? Ora ana wong nyekel pedhang kok kowe senengane gawe-gawe. Lho, mak klap mau apa, Mak? Hah? Kowe ngene iki mak klap kae pipa rokok. Udu pedhang. Wah, nggih pipa dudu pedhang. Lah terus iki piye? Piye iki do perang ora? Ya iki mumpung wis ana pencerahan lho iki. Butuhe aku ora perang ora apa-apa. Ning bapakmu kudu tekan negara Ngastina dadi srana tumurning wahyu katentreman. Oh, genah perang iki pun dantemi mawon. Lho. Dantemi perkarane apa? Genar mboyong bapak kok. Nek bapak ora gelem sampean arep ngobong Karang Kadempel, ha ta? Iya, pancen ngono. Yo, pun cetha ta? Lho, nek perkara Karang Kadempel ya wis, kuwi dudu perkaraku. Kuwi perkarane wong-wong Karang Kadempel, dudu perkaraku. Nek aku belani bapakmu Semar. Nek perkara Karang Kadempel ya perkaramu, perkarane Petruk, perkarane Gareng. Yang aku njaluk ngapura. Nggih, padha-padha. Diar kowe. Kapok kowe.
Truk. Maju sik wetengku lara. Ya. Nuwun sewu Gandeng Ndarantasena pun mboten mbiyantu kalih kula, nggih kepeksane kula sing belani karo bapak. Nek ngono kowe wangkal, ora menehke bapakmu, tetep kula ajeng wangkal. Nek wangkal wani karo Kurawa, biyen wani saiki wani, Mbah. Ayo buktekke anak-anak Semar Kurawa menang sapa? Pelakon mati dening Petruk Panggao tak ayoni Ndara Kartomarma. Durmagati dajal kepala nyoto Pitelu. Kowe lajan dadak gleleng pacakmu gembelo cilahmu. Ketemu karo pengelan Halya Dulmagati. Cenopati Negara Ngastina. Terus sampean tindak mriki ajeng nglablak kowe. Napa? Masangi blabak? Nglablak. Nglabrak kula. Heeh. Nek Kaltomalma Cultayu kalah karo kowe mempel. Ning Dulmagati iki cinga-cingane Ngastina. Apa? Cinga-cingane Ngastina. Lah mega tak kletak cilahmu tak gluwak dadamu jebol. Rasaku kean cangkem. Sing dadi nyatane. Tiwas bengok-bengok ngono tak gajul pisan semaput sampean malah isin. Nyoba apa piye? Nyoba apa piye? Ya lah ngono. Wong nganggo tantang-tantangan iki ora terus nganggo mendelik matane kaya ngono kuwi. Ha jeneng pantangan kok ora entuk mendelik mripate. Cing dadi nyatane. Oke. Sampeyan mriki aja napa? Nglablak kowe. Nyo. Mangantem sing sak banter-bantere. Nek nganti kula sambat, gedene kula semaput, meguru karo kowe 20 taun. Nyo. Buah jigul pamel tenan ya. Pamel. Gembelo gleleng, ora gembelo gleleng ning nyatane nyo. Mate kowe nyo. Modal kowe. Ica lolo jempolku suwe-suwe nek carane ngene. Celo, drame iki celo bae. Des ngono, nek bedang kok tak tuku meneh. Nah, gene iso celo, nek ora iso celo ndase ngrutuk dlam. Iki ngeplak wis lolo dados-dados. Nah, modal kowe. Ya, nyamburi. Wah, mati jeneng kakon. Ora apa-apa, Petruk niku nek ngene iki mbok aja kanggo tangan, nggo glugue kula ora apa-apa. Pamel tenan kowe. Ini tak apuci. Nyamburi apa piye? Nggo gaman. Oke, tunggu nang ngene. Aku duwene iki lho, Tru. Wis sakaremu. Iki tau tak nggo ngethok wit kambil pitu sedina olah Lampung.
Ora rampung kok pamer ora. Atos-atos. Ayo wis ben. Nyo. Cigal cilamu. Nyo. Derek. Derek. Edian kulitmu kenyal. Dilonokke melu lono, dilenekke meneh padha karo dudut katut ngluthung. Ha iya. Mati. Aja napa golek pucokone. Ya. Aku kala-kala kowe wilang bebalang, Wah, nganggo kampak. oh celewek. Model. Wah. Kowe cilahmu saka apa to? Saka sirah tenan. Tutuk cetok. Waduh. Pusaka kok werna-werna. Mati. Sing telakil iki nek nganti aku kala-kala kowe megulu karo kowe 30 tahun gitu lho. Aku lho selawi sama 30. Ajake 5 tahun. Kampleng candal dai matu. Ora ambyal silahmu. Awang saka wesi kowe kula ora apa-apa kok saka sepon kaya ngono. Wah, aja ngeceh. Iki lho entuk ning alas loban. Waduh. Alas roban kok entuk sandal. Nggone wong numpak bis keli. Mati kowe, mati kowe, mati. Nek wonten sampeyan iku wis wani maju ya mesti serep ya. Jelas. Genti kowe. Waduh. Aku ngrasake lolo gedhe cemaput megulu karo kowe. Yo. Kene meng kaya ngono. Sing niat lho, aja semblono. Sing niat ning petu mantek aji. Yo. Edian. Yo. Ora apa-apa. Yo to, nek ora percaya. Yo ora percaya. Kula kok pengen ngampleng cengel sampeyan. Ketoke kok pengabsane nggon cengel. Oke, tak silahkan. Nah, ora percaya. Ayo, ora percaya ge dikampleng lah masalah. Wes. Nganti aku cilik ngrasake lolo gedhe aku cemaput megulu karo kowe 20 tahun, Truk. Tak kira apa ya? Kok le nyuwara iki wis saka adoh banget wis bengok nganti mak. Wah, jleng. Dititu ijleng. Rapas. Anjur dititu ijleng. Kenang apa le? Aji keren. Petruk. Petruk piye? Petruk uli. Petruk lurik. Uli. Uli. Olah jujul. Ngapusi. Tutu. Petruk uli. Olah jujul. Ngapusi. Tutu. Uli. Waduh, aku ya bingung malam iki. Petruk kula tutuk, ning dheweke niku mboten jujul, len nutuk niku njaluk tulung Bagong tegese uli. Ora. Si Bagong uli. Udu. Petruk le nutuk nganggo uli. Wah! Semplok utek kula man. Aku dhewe ya bingung, ngomonganmu ki aku bingung. Uli. Ele diganti L. Tetep uli. L diganti L, tetep uli. Ini. Hulu pelek L ngeten. Diganti ngeten kali ngeten. Wow, Superman. Tutu. Uri. Dengkulmu melocot. Malah cengengecan lah. Petruk uli. Kok uri? Ngantem cilah kula madhep mriko, adep-adepan karo Petruk. Terus dhewe ngomong kali kula. Dulu mogati aku tok kepengin ngantem cengelmu. Ah monggo tak celenggalakke. Saya iki perlu penerjemah lho, Dur. Celenggalakke. Monggo.
Oh, ana tamu. Olah. Olah. Ha kok monggo. Nyo, monggo. Nyo selenggarake. Betul. Jengel kula cenggalake jebulene yo. Apa kuwi meneh? Kuwi apa meneh kuwi? Jebulane ceng nuthuk dudu Petruk. Bagong, Mas. Bagong gawa palu gedhe banget tutuk ceng kula jling, kula klekalan. Klekalan. Aduh. Bubuk. Dudu. Klekaran. Ha terus kalah man. Mundur. Wis cetha nek kuwi dadak gawe mundur. Asem nek cara aku isin. Perkalane Petruk ki ponokawan kowe ming batur Petruk ki ponokawan kowe ming pangeran pati kok kalah karo batur ki nek karo isin. Kula kok biasa man. Ora isin. Lah isin iku nggo melem ilang. Lah masalah budul waktu tembu-tembu wis kalah karo Petruk kan dadak Ijen lah madang tenan. Cinan. Maju ra kowe. Momong sik. Kae Kurawa kudu mbondo karo Petruk. Patenono. Lan terus mikir kula ana cerat. Kok gelis? Non. Kok gelis? Kula niku nek nyambut gawe cecek-ceket. Napa sing didhawuhke langsung kula tandangi. Oh. Petruk wis mati. Lho, dek kapan? Lho. Wis kok dek kapan ki piye to? Lho, jare Petruk mati. Sakit napa? Duduh. Salah komunikasi iki saja. Kowe mau krungune apa? Kula manti balicit. Mawaju kok. Kaya ono krupuk entekno. Telung warung kula gaglak kabeh, Mas. Aduh. Sesek kan. Kuping iki mbok sok digunakake ngrukok. Nggih, aku muni Petruk Patenono. Wah, dengkulmu mlocot. Ngerti kula citraksi kekekekno turan krupuk entekno. Oh, langsung man kula ditakoni bakule. Lho piye iki? Sengkuni tanggung jawab kula ya ngoten. Oh, wis entek. Pun ora turah. Mboten. Ha terus maju matene Petruk apa ora? Lah apa kula wani? Lah wani ora blas ora wani. Nek ora wani ya wis mundur. Lah, ngoten rak prayoga. Seret man. Ayo seret sak karepmu, ora sak karepmu. Petruk utawa krupuk patang lodong. Arep dientekke dhewe. Sampeyan ngomong ya klerak-kleru Petruk jebule mlacet ora.